Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini ngeto. Hari ini aku Mbak Ari diseneng ngomong ke. Ya Allah, hamba Allah. Dijakne berapa dikongkon milih apa-apa ke. Ya Allah, muga rezekine lancar nggih. Diawali dengan bantu tripong glowing anakku senenge ra kaprah. Iki hamba Allah delok belanjakno mak endang sak dungkrak yo ge. Muga-muga paring ana lancar rezekine, panjang umur, sehat sak keluargane amin ya rabbal alamin. Mboten sah. Nggih godhek mawon nggih. Gak pengen jajan sapa? Mboten, pake ora seneng. Pake seneng iki. Nggih. Apa le? Pengen iki. Ya Allah, Bu, pengen mie goreng. Ya Allah. Pun, aja. Ini mau Indomie dewa. Nggih, ambil. Sak senenge pun. Gak apa-apa, Bun. Oke, Mas Ari dijak belanja ke sama Mama. Ini Neng. Tanggane ini. Golek apa Tin? Pampres. Aku dijak buke iki lho. Nek gorong emang Iso. Alah, jajane senengane anakmu kuwi. Alon-alon ya. Lage. Mbak mengarit timang Mbak. Mbae ngarit ngetan omatin. Dang nyusul lah Mbak, Mbak. Anu Mbak. Nyusul dan nyusul lah. Iku sakmono gedhi ya. Jumbo ya, Tin. Mas Ari guys diseneng aku iki ning Brapo lho diborong sembako ya Allah delek iki. Tapi ki sampean sendiri aku. Anu mengke dugi ke Jakarta. Didamelke balane sing ngesakno. Engko dikeki anu 1000 followers pun. Sawi seni kok. Bangeten tenan. Ah sampean jajane apa? Alah jajane sak senenge. Jajan apa le? Ndamek le. Sekarep ya Allah. Iki ya Mas. Pun karek minyak mawon, pun Bu kok sakmene kae. Minyak. Panas cek. Adem le nek kene iki ora nek panas. Main Mbak inti. Cepu. Jalan Sembako. Seneng, Mak. Mire Ris, Mas e kaboten nggawa tas Ris. Wonge sibuk golek jelonjo iki. Awas mikir. Amit. Lah kene. Ndek bel sapa, Mak? Mbak ya. Iya. Seneng dijakne berapa seneng. Seneng. Ben tahu Mas. Nggih, ora tau. Ayo Mas, Mangga ayo balik kene. Engko niki, Mak. Kene lho, lah. Wis. Celah tangannya. Iya, alon-alon. Ini dulu nih. Lah tare lunyu ngene lho. Lah. Sik awas. Ini. Oke. Kene melok duwe. Enggak rono, Mak. Kene. coba sih kayak anu waktu Mbak Ari seneng ono berapa. Deket kabeh
Dadi kok belanja sakmene kae. Berarti rezekine Gusti Allah lho, Mbak. Jumat berkah. Ana Jumat berkah, tapi ora kira-kira iki. Lah kok kon milih dhewe blas, kok kaya ora bayar. Ya Allah, ya Allah. Yo anakku yo bersyukur ngene iki ya Allah. Sakmene kae lho. Awake wong iki ya Allah, aku kok yo ndrek-ndrek ya ora ngerti. Ketoke aku ya ora ngerti Mbak iki ora. Wes kemang golek apa? Tutup lho. Lah iya, kae wong cepu Mbak, wong plaza. Wonge duwe toko klambi. Lah wis gedhe le ra patuk iya dikon rene ngono ae. Wis pokoke rene. Aku yo manut yo Mbak. Aku tutup tong lan Mbak. Wonge gedhe ketoke. Enggak ora duwe konten-konten. Aku nek kene golek lenga putih nggo ndi yo Mbak karo. Iki lho. Obat. Kan Ceklakno sik yo. Mbak, minyak kayu putih. Alah sedengan aja gede-gedenya. Terus sampe antangin seadang. Sing dicrut. Heeh. Kae saiki ae. Ditukokno wong, Mbak, aja akeh-akeh, Mbak. Wis niki tak goron aja. Ning, ayo Mbak goron aja, Mbak. Aku gak dong, Bang. Iki dibelanjakno wong, ya Allah rezeki, Mbak. Iki lho ning kene lho, Mbak. Lho, Mbak. Niki. oh sini. Satu sini ya. Bapaknya yang belanja. Adike iki. Jadi satu enggak apa-apa, Dek. Obatnya. Oh, Mbak. Ini kamu ngetolnya satu ya? Oh iya. Jadi per box jualnya ya. Makasih. Nggih. Wes, ya. Aku ndek nane ya idir sore, Mbak, ning ngono apa celuk-celuk ora apa enak aku. Iki rong dina katisen aku, awakku ora apa enak. Lah iki to rezeki. Lah ya ki mang sehat ra sehat tak sehat to, dijal. Yo langsung sehat kan. Lah ya rezeki, Mbak iki. Iki donya akhirat angel golekane iki, lagek temo. Halo, dah, lang gatenge ya, Ma. Weh, mantu adike selanange. Wes col. Rembernya ada? Enggak, Mbak, adikku sing duwe. Kurasa kan kardus. Kerdus yo, Mbak yo. Sing duwe ngono ki adikku, Mbak. Wong kula jarang blonjone berapa. Kalau barangnya ditaruh sini ya. Nah ini ya tadi. Heeh. Ditukokno Mbak Allah, Mbak. Rezeki, Mbak, maknya iki. Nah, diadai kerdus Mas le, mbake le. Ini ki panganan apa ya ora dong aku, Mbak. Isoku adole lontong pecel. Sampan wong adu, Mbak. Yang putih
Sampean wong adoh iki. Kula. Heeh. Aku wong SMP 4. Oh, SMP 4. Iki lho maknyak sing tukang konten kreator TikTok. Nah, enjo. Ini iki pewangi ya, Mbak. Iya. Ini aneh ditukokno akeh-akeh, ya Allah. Mbak ki piye iki? Ini kena ada, saya masuk. Ada nih ya. Ayo, Rono juga kan. Rono ngatur sih, ngatur. Wih nek kono. Iki lho Mbak Jolali ya. Nggih. Ayo, Lek. Rono, Lek. Sama mas saya sudah Minta ditolong ya. Meneng ae alon-alon. Nggak ada. Enggak ada. Ya, suami aku. Beklek kan ini. Rajak numpak mobil Kak. Oke, bolo matur nuwun, hari ini sudah terkabul ya, mae di tumbas sembako karo buke ya. Ya Allah, muga-muga rezekine lancar gitu. Aku sanakku ngucap matur nuwun, muga-muga lancar penggawe mergawe, paring ana umur panjang, berkah barokah, tokone rame, sehat sak anak sak keluargane ngoten mawon nggih ndongakno. Oke, bolo aku tak mantuk iki ya karo Mas Ari ning Brapo iki. Iki kok sajake nek rame-rame lomba apa iki. Oke, bolo terima kasih ya, sampai di rumah nanti ya, Ge ya. Mas Ari, kowe kudu ngombe es apa teh. Kene-kene ya, aku tak njupuk sepeda montore.